nak keblang dhewe limbo. Ana dawuh apa yo? Alhamdulillah wa syukurillah. Antuk sewilasaning Gusti Kang Maha Rasa yo ngirangku karo kowe sak kanca Bagong Grup. Sembada sowan ana ing laladan dukuh Tapen RT 1 RW 1 ing Dusun Sidoarjo Kelurahan Senoring Tuban kene ana Senori Tuban makanan ing Tapen ya. Iya. Abot aku kowe nggone nampa dawuh minangkani kang dadi panyuwun saka pepundhenku panjenengane Bapamu Kadam Ibu Mardiah. Ingkang bengi iki sembada tasakuran ngentas pitulus utawa ngunduh mantu sembada uga nindakake ngluwari nadar utawa nadaran ngentas pitulus putra saka Bapamu Kadam Ibu Mardiah. Anakku lanang Muhammad Elif Sutyono putra ingkang angka 2 utawa wuragile Bapamu Kadam Ibu Mardiah. Sembada hambayang putri ingkang asma Putri Wulandari menika putra saka Bapa Mahar Ibu Marsi ingkang pidalem ana ing Dusun Wangklu Wetan ing Senori Tuban kana waduh padha senorine iki padha nggone padha bangun tresna bangun nikah. Iya. Dene Jakobul wis kelaksanan mawisuk mau terus resepsi komplit ana orjenan eletunan dangdutan. Bengi iki dibablasake nggone syukuran pagelaran wayang kulit Darang Sawa Klaten Ki Bagong Darmono sarjana hukum. Iki nek ora kleru ya Adi Ragil saka Ki Haji Anom Surata lan Ki Insinyur Haji Warsena Sleng Suwargi. Ngono iya. Lah kok Pak Kadam kok pirsa awake dhewe anggone scroll ning YouTube ki cemantel ning channel Bagong Grup lho. Ngono iya. Mergo saben aku pentas ana ing daerah Surakarta iki mesti panjenengane Bapamu Kadam iki mesti mirsani mantau lewat streaming YouTube. Zamane saiki komunikasi terbuka mula anggere paketane kebak nyetel wayang ki ning YouTube ben bengi ana live utawa langsung. Ngono iya. Delala wis dingengen wis suwe karo Pak Kadam, kapan aku iso nimbali dalan Bagong. Ngono iya. Delalah ya nduk, alhamdulillah bengi iki iso lakon rene sing jangkae wis kira-kira 10 sasi kepungkur lho nduk. Ngono iya, sing jangkae wis 10 sasi iki. Olahe DP maringi porslot aku iki mes 10 sasi kepungkur. Iya. Kurang 5 dina wingi wis lunas nas-nas. Wis dadi bengi iki aku iki mung lewat-lewat tok ra entuk apa-apa. Besok mulai kali salam orang apa wis diniati mula ngiras pantes jembarke Srewung jembarke sedulur golek kanca ing matang ning Senari Tuban umume khususnya ning Tapen kene. Dia mau ngendikane karo ngeluari nadar. Iya ingin dadi pangandikane Bapakmu Kadam iki sampeyan aku iso ngrabeki anakku sing ragil to sing angka 2 akor niat nadaran wayangan dalang Bagong. Lho iya. Gusti Allah ngijabahi nduk. Wis kelakon mengku putri mula terus ngundang kowe. Amin. Bengi iki tanpa ana jamu kang tinagih tanpa utang ya nduk. Sinek-sinek Kyai Danyang Nyai Danyang Kyai Wali Nyai Wali kang Sumari ning Senori utamane kena ning laladan Tapen kene. Sah sing dadi punagine Bapakmu Kadam lan panjenengane Ibu Mardiah. Muga-muga Gusti ngijabahi bejo donya bejo akhirat turaping panjenenganipun Bapakmu Kadam Ibu Mardiah. Wabil khusus temanten sakeloron Muhammad Elif Sutyono yang wis mengku marang anak kewadon Roro Putri Wulandari tepo dadi jatuh kramane. Dadi bojone, dadi jodone. Bejo donya bejo ngakhirate ngrasa ketepang ndelahan. Atut runtut kakek-kakek ninen-ninen. Ya. Kaya mimi kang lagi mintuno langsing baku.
tak dongake muga-muga enggalo antuk tangsulin katresnan wujuding golek kencana sing bisa tata jalma amin Allahumma amin kuwi dongane lho diseksake para rawuh para penonton para youtuber bengi iki wasis lodang sing dadi penggali bapakmu kadam wis rampung oleh dadi kiai sepuh mengaringuk ngelatake momong putra wayah kula ndonga nggih Pak Kadam Ibu Mardiah kula dongaaken sembada ing karya nggih Pak Bu panjang yuswa paring berkah dumateng putra wayah rukun lan rukun bejo lan bejo lan antuk nikmating Gusti kang tanpa kepindhan ya lan kula nggih nyuwun donganipun nyuwun pangestunipun tumraping warga masyarakat ing Tapen saged sembada agen kula lumadi ing kageliran ing pedalaman menika saged awet buka lapak ning kene muga-muga ya iso nacoki wadine ora ya simbangane nang omahku wae dhewe kerah ya wis trimo luwung ya Bu alhamdulillah ya nggih senori iki nggone wayangan Tuban umum iki nek perkara wayangan iki wis tenang manjit mulo awake dhewe nang ngene iki ya jembar kinyang Serawung kuwi mau nduk lan ngliput nyang warga masyarakat ayo diparingi unggul donga ya nduk dongane apa hasbunallah wa ni'mal Bye.
Gusti ngijabahi kabehane ya Nduk. Amin ya rabbal alamin ya ya. Nggih, alhamdulillah. Kala mangsa ana wong kang ngendikan muga-muga manteni bisa sakinah mawaddah warahmah. Ning ya kala mangsa ora ngerti werdine to. Apa to sejatine sakinah mawaddah warahmah iki werdine apa iki sok kurang pengertian. Coba tak sinau ya. Ora kok aku ngguroni ora lho, Nduk. Tembung sakinah kuwi saka tembung sakana. Sakana iki werdine anteng utawa meneng. Ora goreh ronge, ora mubah musik. Lho iya. Karepe, Nduk. Karepe saurunge wong wadon karo wong lanang ketemu iki ijik remaja iki identik dengan mencari jati diri ya ta? Lho iya. Eneke mung sarwa polah mubah musik pikirane ora iso tentrem. Ning nek wis ketemu jodhone, nek wis ijab kabul disake, lah kuwi wong loro kudu dadi siji. Nglampahi bebrayan ora kena noleh ngiwon noleh nengen, kudu ayem tentrem, ora kan sakarepe dhewe. Lho iya. Egoisme pribadi ini disudo. Iya. Mula sudah padu kan mergo saka mbanu bentang iki egone dhewe-dhewe iki lho. Dadi wong lanang wong wedok sing wis do bebrayan kok kerep padu kan mergo do duwe ego sing kenceng lah. Wong urip iki aja sok mung kenceng terus ya kudu dikendhoni barang supaya pikirane iki ora stres ora mumet ora. Iya, kuwi. Terus mawaddah. Mawaddah iki jembar lan kosong jiwane bisa pradah ati pakartine kosong tegese ados kok minta sing kurang prayoga sing rusak bebrayan dadine dadi siji ya ta entek rantek ya mung kuwi jodohmu ora kena malang tumuleh iya masih nyawang ning nggon bagian wayangan iki nyawang sinden ki ayu-ayu nang omah iki ya tetep ya ayu dhewe iki bojone lho kuwi. Iki mawaddah. Terus ingkang pungkasan Mbak Rohmah saka tembung rahmah werdine kahanan batin mergo wong mau ora duwe daya kanggo urip ijen. Gusti Allah kuwi wis ngendikan diciptakno manungsa ing alam donya iki kudu sak jodoh sak keloron sak keloran. Lah nek ngantek duwek doran di bojo kae mergo keren niat, kurang niat. Nek wong niat iki mesti kan bojo iki gampang kan lho. Nek jodoh iki gampang. Nyuwun Gusti Allah iki mau murah kok. Contone sing prawan tuwa ya nang iso rabi. Joko tuwa ya nang iso rabi lho. Eneng-eneng. Nah, jantung proses iki panjang ini tetep iso rabi. Contone sapa? Nguriku iki. Malah lho kuwi nggon surat Al-Baqarah wis nyangkut perkara iki werdine bojomu kuwi sandangan kanggo kowe lan kowe ya mujudake sandangan kanggo bojomu mula saling menutupi nek sing lanang kurang ditunggu sing wedok sing wedok kurang sing nutup ki wong lanang lho melengkapi heeh ora sang goleki ciri ora sang goleki salahe kuwi wis ora bakal rampung heeh ora nek menungso sempurna iya aja kaya ling ngempul cocok jolke. Cocok jolke ya apa to? Ngono ya. Iki ra kok aku ngguroni mung sinau. Lah nek pengen ngerti keluarga sakinah iki piye carane piye dalane kuwi tak wene ngerti dalane supaya hancur urip sakinah iki piye. Wong lanang karo wong wedok sing bebrayan kuwi kudu ngerti kewajibane dhewe-dhewe. Kewajibane wong lanang siji dadi kepala rumah tangga jadi pandegane keluarga jaga tumindake aja ngluwihi marang kang den pasrahake ora kena ngentengke karo anggota keluarga rasane ora kena nyepeleki nang bojo oh iya ping pindho dadi pangersaning keluarga jaga marang keluarga mau ben slamet rahayu lho kuwi wajibe wong lanang ping telu golek rezeki sing halal iki ngono mburi-mburi iki golek rezeki sing halal. Aja kasine ngeselak kok terus dhek bojo ki aja. Kuwi haram. Iki larangan negara. Terus sak banjure mblentah keluarga. Kudu duwe rencana sing mateng mergo wong lanang iki nakoda kaya kapal kae dadi nakoda. Ya sing angka 5 bisa ndudah kebisane keluarga buka apa to sing dadi kabisane keluarga kuwi. Wong anake iki
senengane nyekel drei umpamane ngono wae iki sebenarnya seneng perbengkelan sekolah ki ning SMK iya wah anake wedok kok pinter nyuwara sekolah ki ning sinden utawa nyanyi ngono iya sampe dadi LC lambemu LC ki ora elek apa ledek-ledek cantik ki LC oh iya terus ingkang angka 6 bisa njaga silaturahmi lan komunikatif kuwi wong lanang. Lah saiki ngerti wajibane wong lanang ganti wajibane wong wedok. Lah. Lungono sinden-sinden kuwi. Iya. Wong wedok nek wis duwe wong lanang, nek duwe bojo ya ta. Sing paling utama dan yang paling penting itu bisa menjadikan rumahmu menjadi surga bagi suamimu lah. Oh iya. Terus leladen karo wong lanang iki dipenke. Dandan iki khusus kanggo bojone. Aja kenen taruh dandan ayu barang ning omah kok mung dasteran tok. Blok-blok kek pilingane templeki koyo. Daster kek suwek-suwek ora tau adus sisan. Wong lanang iki ora nyawane wong wedok iki bedane wong lanang nyambut gawe melek sewengi mripate ngantuk tekan ngomah kok bojone wis adus keramas ambune wangi. Yes, ki nyenengke tenan. Terus angka loro bisa nampa kang dadi panggeresahe wong lanang. Nek wong lanang nyambut gawe ketok sungguh ditakoni, "Kenapa Mas kok susah enten apa?" Heeh. Kuwi disenengi atine wong kesel. Heeh. Ora kanggo wong lanang mulih kok kerja kok diadang ning tengah lawang karo capeng ndi duwite. Eneng kuwi. Duwite kene. Ala sing jero kupluk kuwi kene. Iya, Terus angka 3 wong wedok wajib lan siap duwe wong lari anak. Heeh. Aja peh wanita karir ora gelem duwe anak ki ra kena. Sing angka 4 berpentah nyang anak dadi yen ada wong lanang iki kewajiban sing paling penting wong wedok. Nek di anak iki diperintah di sekolah iki manut kang dadi alur prestasine ben pinter ben karo ngumuli bapa. Sing pungkasan dadi daringan sing becik dadi iso njaga rezekine sing lanang. Aja besar pasak daripada tiyang. Nanggere wong lanang nyambut gawe langsung entek ya aja mesakno. Heeh. Mesakno mripate kelek ngantek diwangi. Kesel ya direksa ditabung men iso dadi wong mulya iki ora nggone lho iki mung kanggo ilmu pengetahuan sawetara ewa dene nek ora cocok ya monggo jenenge wong idep-idep sharing utawa jagongan kok lho lho nggih saka kersane Bapak Kadam Sabrayat iki ya ana bintang tamune ngono saurunge aku ngaturi bintang tamu luwih dhisik aku matur nuwun dumateng ketua panitia Bapak Nur Salim Ibu Kades Ibu Sri Nur Cahyaningsih Ibu Cari Ibu Siti Dwi Rahayu Pak Mudin Bapak Sipin lan uga wabil khusus maturun Bapak Darsono sing bali wis mangi kena kanggo ngaso utawa leren karo kanca-kanca iki mau kanggo siram-siram bali wis mangi elok lho. Kerukunane warga ya hebat. Nduk, nggih. Kakean Gunung Tanpa Wiguna yo ngaturi jenenge para bintang tamu. Bintang tamu. Ana yo ana. Dicepaki karo Pak Kadam. Supaya berasa sejati di bintang tamu tak suwun monggo enggal lumarep minggah dateng panggung sisih kiring kula menika. Samping kotak. Heeh. Piring nganggo apa ya? Tumpake perahu layar sing gampang-gampang wae, Nduk. Monggo, yuk.
Kok malah Bang Suling. Lah nggih. Sugeng dalu Mbak Limbo. Kula pinanggih panjenengan menika nalika ketoprakan wonten timasan sudah beberapa puluh tahun. Walah pun tahun dal niku. Lah nggih. Asu ra enak ngasih asu enak. Nggih sakmenika panjenengan ya ora berubah pangkah ngoten mawon. Nggih ditinggal mati bojone kula kok. Pak Bilong. Oh nggih nggih. Mas Bilong sing nenung nggih niki lho. Lah kok aku? Lah kok nenung Bilong mati tuh gambeke melu aku ngoten. Oh, jadi niki panjenengan pasangannya kali Mas Bender. Mas Bender. Nggih rumane persis Bilong. Aduh. Oh ngoten. Sugeng dalu. Nggih, Pak Dalang. dari depan. Iki wayang kulit Nggih. ning dalane yo kulit. Dalange menungso kulit. Jenenge sapa? Asmane dalang sapa? Bagong. Bagong ku wayang to ora? Wayang. Lah iya, wayang kulit dalange yo kulit. Kulit. Nggih. Yo jumlah iki aku di melu Pak Dalang Bagong lagi iki. Nggih. Nanti ketoprak teng anu nih, teng Mojosongo. Nggih. Wah, panjenengan niku seniman ketoprak sing didodok Resompo kok Mas. Lho, ra kenyal-kenyal. Kondang panjenengan niku wonten YouTube niku sampun katani zaman kali Mas Bilong. Nggih. Nggih, saiki Mas kali Bilong. Mas Bender. Mas Bilong penyakitnya serup. Setruk. Setruk kepiye? Setruk sing ngene lho. Lah niki sing asem. Lho senengane ndongakno kancane nek kaya ngono lho. Wong kok Sampai mau kula krungu teng mriko. Nggih. Pak Dalang, wah Nggih. bayaranku wis lunas. Nggih. Mulai merongos. iya. Padha aku ya iya. Oh sik. Lah aku terus kok melu sapa? Lho melu bojomu ah. Melu aku nggo apa? Bathok apane kowe? Ora teko bathok teko lah Pak Dalang wis lunas, kowe wis lunas. Lah aku sesuk iki terus melu sapa? Melu bojomu. Bojone sapa? Yo bojomu minggat to ya. Ya aja tak bojo. Kula niku matur-matur niku namung ngetingalaken tanggal jawabipun Pak Kadam Mas Sabto prangipun niku. Nggih, sami Nggih, niku. tanggal jawab saestu dadi regani teng seniman niku penghargaane wajib dicontoh Lah, wong kula niku ditransfer saking Surabaya mriko lho. Lho ki ambek kerjane teng mriko. Oh, ngaten. Ning ndi? Ngebur. Oh, berarti Pak Kadam iki tukang ngebur iku ya. Ngebur sapa? Eh? Pak Kadam lho.
Lah iya, Pak Adam ning Surabaya tukang ngebur wong Surabaya. Sik ta, dijelaske sik ta. Lah itu jelas Panggilannya sih pripun? Ada dagelan orang mahasiswane ya gitu. Kalau omongan koyo Panggilannya Mas Kanjeng pripun. Maksud gua, maksud lo. aku gua pelo goblok tuh. Nek iki loro tenan. Kapal maki ngono. Kapal. Aduh. Iya ya. Apa? Ngenteni aku. Pak Sukadim. Sukadam. Pak Sukadam. Ya Pak Sukadam. Nah. Iki nyambut gawe ning Surabaya. Di Surabaya. Jawa Timur. Heeh. Iki ngebur. Lah yo ngebur wong Surabaya. Ora ngebur wong Surabaya. Aduh, nek iki loro tenan kok takut lho. Kudu lho, cel-cel. Maksudnya iku ngebur bojone ngebur tanah ben metu banyune. Lah iya ngebur ning Surabaya metu banyune crit-crit ngono ae. Pak. Pripun? Are ngebur. Boleh malah interpretasinya malah beda ya. Aku malah- pikiran kula Mas Kandindi. Oh, padahal yo ngene iki. Padahal iku ngeresok. Pripun? Sampeyan maksudnya metu banyune niku lho, Pak. Nggih. Lah banyune metune dalah iki mung sithik yo mak crit-crit ngono lho, Pak. Lah nek mung sithik digawe apa dadak ngebur ning lemah. Gua Ambo buka keran niku. gobloke lho. Kok tidak dhewe bekel dhewe aja. Maksudnya ngebur. Lah yo ngebur. Lah yo. Maksudnya ulo-ulo kayak iki. Lho cepuk iki. Maksud gua, Maksud lo? aduh aku gua kowe lo. Iya iya. Kok tak jotos lho mrene kowe gua. Lo kowe. Iya. Lo. Kene lho. Maksudku, Pak Sukadam iku nyambut gawe nek Surabaya. Surabaya. Iku mbantu wong Surabaya Mencari sumber air. Lah, kok mencari sumber air? Masya Allah lu banyu kok mbok goleki. Lu ning kene yo berah kok Pak Dalang. Lah aku ketemu Surabaya. Ya iki malah bingung ya. Iki sing ngusi aku Pak. Pripun? Iki aku tok tenang Pak. Wah, iya. Tak tutuke biasa ben gagal otak. Lu pas aku nek bawa duduk kendang. Maksudnya ku bener karo Pak Dalang. Nah, iya Pak Dalang Bagong. Bagong. Iku Betul berarti. mencari sumber air. Sumber air ku menghidupi masyarakat. Masyarakat lah. Iku ben iroke urip saka banyu ngono lho. Oh, berarti Nek uripnya didongak-dongakno Pak Sukadam muga-muga sukses. Amin. Ning Surabaya. Amin. Sampe nanggap wayang niki dalane nggih niki mleh. Dagelane Kancil. Duh, lah aku. kowe mati. Nek masalah mati aku gak kesusu, Cel. Lah nek mbok disiki disik ono. Lho, lah aku ora iso mati. Pak Dalang iki ora iso mati. Lho, ora iso mati. Presiden ora iso mati, Yoga ora iso mati, penonton ora iso mati. Lah sebabe? Kartu penduduknya seumur hidup kok. Iya. Ora iso mati. Hidup yo KTP-ne yo. Oh iya. KTP-ne ku seumur hidup. Ora iso mati. Pak Lurah sesuk ganti, Pak. Bulurah nek kene iki. Bulur. Ora bulure. Bulurah iki kok lu kleru kowe. Pak Lurah. Pak Lurah apa bul? Bulurah. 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 Oh, itu bulurah. Lah yo Do nganggo jelbib. jilbab. Banget jadi. Jilbab. Jilbab wong lak gedhe wong cilik kok. Nek cahe cilik nganggo jilbib. Layak cah cilik-cilik yang nggo sendil. Sandal. Sandal lan sendil. Lah cilik ora Kita ini ora duwe mangan segi. Sego. Sego iku lak berase gede-gede. Iku berase cilik-cilik kok. Awas kowe kena dosi lho. Dosa. Dosa kok nek godil iki dosane cilik. Tak suwek ae ngono lho. Kan nesu, kok aja kowe nesune. Didongak-dongakno. Iya. Uluk sampe ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga masyarakat kene Ibu Lurah, Pak Dalang, Dalang kabeh. Sinden, muga-muga ndang munggah haji. Amin. Amin. Niki taun guri nggih munggah haji. Haji mabrur. Ora Lah apa? hajingan bajingan iku. Yantik. Potong 50 lho ngantem aku. Iya yo gak. Lah iya. Lah iya. Potong Wis donga sing becik ya Mas Kanjeng. Nggih wong piye mriki niki piye budaya kok. Nggih. Kula ngematke wayang nggih purun, ngematke dagelan nggih seneng. Kula matur nuwun nggih nembe dalu menika kula bareng kalian kula sak kanca. Nggih. Muga-muga akeh ya Mas. Amin.
muga-muga mawon. Kulo nafsi ndekatul maut. Artinya Ora mudeng kowe. Apa itu? Aku dhewe ora mudeng kok. Wong Kulo nafsi ndekatul maut menungso ning alam donya iku bakal mati. nah Ora ana wong menungso ning alam donya iku mlungsuti nggih. nah kuwi bener Ina kuwi sak temene Ina kuwi sak temene heeh insana kanggo lari-lari Kowe ojo padha. Alhamdulillah ya Mas. Alhamdulillah. Dilipur waktu masyarakat sampean ben seneng atine. Seneng atine. Seneng atine seneng ki insyaallah rezekine ki saya berbolong. Dicanu masyarakat kene karo sak sinden. Nggih. Sindene sampe nang asu kabeh. Ayu. Ayu. asu itu najis munggo Fafa. Lupa. Ana najis kok munggo papa. Iku lho kaya wong lho. Najis munggo lado. Lah iya. Asu ku apa yo? Asu yo najis. Asu itu singkatan. Singkatan apa? ASU. Aku S selalu U untukmu. asu kowe. Lho, Lho piye nek salah nek. Salah terus. Arep mengasu. su. Aku S anyep. yo wis suwe nek S anyep. Geni yo. Aku S selalu U untukmu. Lah. asu. Anak kowe meneh. Nang asu. Nyela tutuk iku, Pak. Gopo. Jam sange. Jalan di Pokoke kok bucu. nutuk wis korban kurang tapi. Sapa? Korban kurang nek nutuk ngeplaki biase wong. Kok korban kula, Pak? Pak Bilong mbok keplaki mati. Mbah Singkek gantine Pak Bilong Singkek mbok keplaki mati. Lho ndengi Depolo lho mbok jak ning Jepara mbok keplak sesuk mati. Kurang kowe wis kurang keplak Mati kok. uripku tergantung sing ngecek Lombok. Apa Kowe. Sing ngecek Lombok Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rame kok. Ya pasen. Ayo kok gayamu kok iya. Kino. Sate. Lantek. Lu pagi sate aku bermain sate yo. Sate apa? Wah, boleh tangan pecereng blongo. Bulat karo enggak dulek-dulekan. Lah iya. Apa? Pripun. Pak Sukadem iku wong ejos. Pripun ta? Kula teko jedhet langsung diweke mangan. Nggih. Wih, diweke empal sembelih gedhe lho. Wah, jan ngomblek sapi yo. Empal tak delik to. Iya bedino. Bareng ku bar mangan wis tak nggo lalapan. Nggo lalap. Jebule dudu empal. Lah apa? Laos. Roh Pak Kadep niku nek usul sempanunen mulane dikai laos. Mulane arep amne di sawang sih lho. Yo sih wong iku. Tak dongakno nggih Pak. Panjenengan Bagong muga laris selalu. Amin ya Allah, amin. Dilindungi karo Gusti Allah muga sehat. Amin. Yang penting sehat sih. Betul. Rezeki guru lah masalah. Betul. Nggih. Ojo lali nak laris aku dijak lho ya. Oh siap. Lho tukane pamrih kok kowe kok. Wong dongano ki aja pamrih. Mas Kanjeng, pun sing ngersani dalu niki kajagar ke masyarakat aku menika para pandemen-pandemen wayang kuwi nggih sami rawuh. Nggih. MC wayang mania community Mas Karno CS Keparang rawuh. Oh nggih. SBA KSRC Guru BB enten sing parang rawuh. Kabeh padha mirsani ana kene. Sing ten streaming ten YouTube Bapak Grup Channel nggih kakak alhamdulillah. Amin. Bersyukur nggih. Hormati Pak nggih. Nanging kula nggih tau dijak Pak Anom. Nggih, Pripun? Teng mriku lho teng Papua. kali Pak Dianom, Nggih. Mas Anom, teng Papua. Teng Papua Kowe dipadano ketek-ketek ning kono iya. Karo Pak Anom. suwek tangemen. Cangkem wis suwek terus. Maksudnya nek Papua niku tesih wonten Pak Bilong niku. Oh nggih, Niku nggih. teng Kabupaten Kirom. Puter Gerong nggih. Nggih, Jayapura sampai Kabupaten Kirom itu 2 jam. Nggih. Mangke mboten damel malih jenengan kali Mas Gondela sing kula jak. Niki kula nggih negosiasi nggih. Kula mboten sanggup lho. Lah pripun? Lho dicak kok lho enak iki. Niki gak mau. Nggih, nggih. Wah, nek dijak aku sesuk umroh. Bayam kok umroh. Tenang mboten kurang tangan saya itu. Iki kok bayarane gede lho. Ora bayan-bayan lho. Mas Napa Gondela nggih? kurang mboten? Lah kurun nek kula to. Kurun to? Nggih. Saya kurun. Kali sinau kali jenengan, Pak. Oke, siap. Lho, Nggih. bayarane lho. Pesawatnya yang mriki kurang luwih nggih 12 jam lebih sedikit. Jadi mungkin miber
lewat atas 12 jam. Aja percaya. Besok gak percaya. Aduh iki. Saestu Mas, iku ra jowo kula. Jadi iki pun telepon kali kula menawa nego-nego masalah dagelan sinten anu bendel mawon sing wonge ampuh dikeplaki ora mati. Aku gak Nggih. Ah kowe nggih. Mengke lewat mampire ten Abu Dhabi, Nggih. terus miber melih, ya toh. Di Israel. Sampai tak gantung nang kono. kowe nek Israel apa dibom jasmu lho. Sampean niku mbok kon ditili bom napa teng mriko. Nah, peluru jane bar dipeluru malah keterak peluru nek. Sing penting Lah nggih. kowe karo aku do selawatan. Lah nggih. Wong selawatan sing gelem ngake-ngake selawatan ganjare akeh. Ayo coba selawatan ya. Selawatan. Selawatan enggak? Lho kowe nek ngomong aku mbayari pe. Lho. Ora ngono, Mas. Sampainya dikan bebas. Yang penting selawatan. Lah iya selawatan. Aku dhewe to. Lah iya tak kono. Mau Wong iki ora usah nesunan, mulai kowe nesunan iya. sakinah mawaddah warahmah. Wis dicetakno karo Bapak Dalang Babi Bagong. Pak Bagong. Iki ana angger apa iku pengantin berdua manut pedomane Kancil. Sejahtera hidupnya. Manut kowe ora koso Sik iki ilmu tua iki. Atuh. Saking tuane ning kamar mandi geblak ping 7. Ketake kowe ditongakno setruk ketake karo Pak. Piye? Ilmune Pak Kancil. Ilmune Pak Kancil angger gelem nganggo ilmuku. Mo 5. Oh, Oh, mlumah, mengkurep, modot, mlebu, metu. Wis. nek iki sarung nek urko melumah mengkurap iya. Lho kok sok iki sarung lho iki lho. Ora iso. Lha kok ora iso iki. Ana artine. Artine piye jajal? Melumah. Melumah. Mlumah iku tugasnya pengantin wedok. Wes aneh satu. Wis suwe nek wong nek nganten wedok tetep kudu mlumah. Sing diarani pengantin wedok mlumah. Nyemelehno pikire. Anut karo sing lanang. Karo sing lanang. Iku pengantin wedok. Wedok. Dhewe sing mengkurep. Lah nek mengkurap? Pengantin lanang anggo pengantin wedok mlumah. Heeh. Lanang yo mengkurep. Wah, nek gak mengkurap engko ora dadi. Ayo ora mesti ana sing rumah barang ngono. Iki. Wah, Iki kulino iki. Kulino iki. Kulino padahal kulino mlumah. Jadi wong-wong kuwi. Sing diarani wong lanang mengkurep pengantin lanang mengkurep. Nggih. Engko rungkepi rumah tanggane. Lah. Maune Mbek Joko lunga sak lunga wis ora mikir. Saiki wis ngingoni anake wong ya kudu dirungkepi. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Dhewe nak modot mlebu metu. Lho, lah nek modot. Modot itu tugasnya pengantin wedok. Pengantin wedok kudu iso ngodot. Nek ora modot nganten wedok wong e minggat. Contone. Mergo ora iso modot. Contone. Iki bojone. Lah iya. Aja tak Maksudnya ngodot. Iku ngodot rezekine wong lanang. Angger modot mlebu metu. Rezekine wong lanang 100.000 sedinane. Sing metu 50.000 dienggo jajan dienggo masak, sing mlebu nang celengan 50.000. Berarti keluar masuk peredaran uang itu kudu ditata tenan. Kudu ditata tenan. Jagani sok ben nak kowe ndek anak, ana ngelungu lese anak. Nak kowe ora ndek anak wong bojomu dijaluk wong. Wong sing apik iki kaya aku ora kaya kowe. Lho wong urip kudu ning alam donya kudu sedekah. Lho, wong kaya aku ki sedekah mergo aku sedekah duit gak duwe. Bondo donya gak duwe bojo, tak sedekah no kancaku. Lah, Besok munggah. sampeyan untuk duit ngono. Terus sampeyan untuk duit kok nggon kancamu ngono. Mboten, aku sedekah. Ora entuk dhuwit. Bocah lanang apa dibacok ndase. Ayo, selawatan. Dongane Bapak. Kadang. Kadang Pak, aku tak dongano nggo 50 yo. Itu men. Dua kudang terima ngemis. Isin-isine aku balaku niki lho isin aku. Nek terima kowe njaluk 50 karo Pak Kadang, isin-isine aku. Aja 50 Pak, 100 aku 100. 50 rambut kena 100. Lah Ya, berikut. Salatu wassalam. Ini kan Pak lebih baik. Coba terus. Iki kan anu, Salatullah. wayang wong wayang kulit iki klasik ora nganggo origin. Iya. Origine dibeli. Nggih. Apik ngene iki. Oh iya. Kersane Pak Kadam pancen ngaten iki. Nah, Pak Kadam, Pak Kadam. Tak dunga-dunga ngatet ya. Salatullah. Ya, semono. Salatu. Yo, kose.
Oh, potong 50 piye kuwi? Ya sudah. Ya. Ben padha sih. Salat Allah, adoyamu. Salat Allah. Ya. Oh, pas. Cocokmu ngono lho. So, mana Mas? Beden. Assalatullah salamullah Ala tahu Rasulillah. Ala Tuhan. Hah? Ala Tuhan. Lah iya Tuhan mangan tahu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah sembahyang maghrib terus ngisa menyangka yang tiba isi urip nanggap pelawan suye mati gak suwarga Iwak bandeng coplok mangatane terus picek Sing apik gawe masalah iki. Sing mau pirang-pirang kok. lagi apa? Kowe aja di sini-sini. lari kok sini jajal. Oh, mati Jawa Tengah tekan Jawa Timur. Lah iya, iwak bandeng, coplok matane picek lho iki. Jajal mripate coplok ya ape piye jajal. Ora saya iwak bandeng matam yo picek. Nesu bocah kaya cukil nesu panjang. Ana sing duwe. Sing apa sapa aja kemlancang wae. Baceng-baceng Kudune yo ngono ditakoni. Mulane wong sing titi hati-hati. Padalan. Pripun? Anak bang kok mutungan. Lho, bocah milenial iki ngono kuwi makane sesuai dengan order. Jadi pengen menyurung panjenengan supaya sampean iki mumpun. Ya ngono. Ngono. Kumpul del. Jiblake. Blak bongko ya. Mas Bedal yo. Nano yo. Iwak Sendale dikuwangi terus ilang. ngono kuwi njaluk ditoyo cocote. Sandale dibuangi dul ilang lho ngene piye? Lah jajal sendale buang itu ora digowo bocah-bocah. Bakale Ora kumpul. itu kali iwak urang tugel buntute Terus buceng. Kesunan wong aja nesunan yo kan. lho yo ngono. Kowe tuku kendeng mbok nggo apa? Tuku kenteng go gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gede omahe Pak Atem. Salatullah. Aku wis kadung penak rek. Ayo ganti. Oh, menyayang rusak di rumah Mbak Yo kakak. Iki selawatan kan ndonga guyon. Lah iya ora kanggo wong. Iya aja kowe aja guyon. Sik meneng. Sampe nak apa iku ngamelok nembang. Aja banter-banter. Lah napa? Kupingku budek gatel laut. Ya yang ini iki no, tentasi programnya seperti ini. Pak, saya kata di mana?